Bismillahirrahmanirrahim. Fama amana li Musa illa dzurriyyatun min qaumihi ala khaufin min fir'auna wa malaihim ay yaqtinahum. Wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal musrifin. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Faqalu 'ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Fama amana mongko ora iman li Musa maring Nabi Musa sapa illa zurriyatun sapa kecuali kelompok eto ifatun tegese kelompok min qaumihi saking anak turune kaum Fir'aun min auladi qaumihi tegese saking anak turune kaum Fir'aun. Ola iman ala khaufin ing atase tekanan utawa keweden min Fir'aun saking Fir'aun wa malaihim lan bala tentarane Fir'aun wa qaumi. Ayat dinagum enyento mitnah enyento ngganggu sapa Fir'aun gum ing dzurriatan min qaumi sing iman. Ayat dinagum enyento ganggu sapa Fir'aun gum ing dzurriatan min qaumi sing iman. Yasrifuhum tegese nggono sapa Fir'aun gum ing dzurriyan dini saking agamane Nabi Musa kita dihi kelawan nyiksa ning gone man amanah. Iki rujuk sandal ning. Wa inna fir'auna lan satane Fir'aun la alin yektene wong sing sombong mutakabbirun tegese wong sing sombong fil ardi ing dalem bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa inna lan satane Fir'aun iku lamdal musrifina setengah sing wong sing liwati batas kabeh. Air mutajawizina tegese kang liwati kabeh al hadda ing batas bidia irububiyati kelawan ngeklaim dadi pangeran. Subhanallah. Wa qala lan dawuh sapa Musa dawuh ngaten ya qaumi kaum ingsun ing kuntum lamun ana sira kabeh wa amantum iman sira kabeh billahi lan Allah. Kowe nek iman lan Allah falihi mongko ing atase Allah tawakkalu sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh muslimina ku Islam kabeh. Faqalu mongko padha matur sapa kaum Musa ala wa tawakkalna. Ala wa ing atase Allah tawakkalna tawakal kita. Rabbana do pengiran kita la dalam damel panjenengan tak iso. Jenengan ampun damel ning kita fitnatan ing dadi fitnah, dadi isu utawa dadi masalah utawa dadi napa tema, dadi konteks, dadi napa mawon. Lil qaumi kang untungno kaum azzalimina kang zalim kabeh. Ela tudirhum tegese ampun maringi menang panjenengan hum ing alqaum azzalimin ale nang ngalahno ing atase kita. Fa gunu mongko nyangka sapa alqaum azzalimin annakum satamne alqaum azzalimin wa ala haqqi ing atase hak. Fayat tatinu mongko dadi sebagai kefitnah sapa alqaum dzalimin bina lan kita. Wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirin. Wa najjilan kula aturi nyelametno panjenengan ing kita bi rahmatika kana rahmate panjenengan minal qaumil kafirin saking kaum sing kafir kabeh. Wa awsena lan paring wahyu sapa ingsun ila Musa maring Musa wa akhihi lan dulure Musa. Rupane wahyu antabawa yen yen to ngalap sira kabeh ittakhidha tegese ngalapo sira loro li kaumikuma maring kaum sira loro di Misra ana ing Mesir gawe to ngalap buyutan ing pira-pira tempat wa ta'alan gawe sira kabeh buyutakum ing panggonan sira kabeh digawe kiblatan ing kiblat terus isoluna nabi ngoten salat mungkin blok ora ono ora gak ono sing kita. Musollan musolla tusallu nabi musollan tegese gon salat tusalluna kang salat sira kabeh fihi ing dalem musalla li tak manu supaya ngrasa aman sira kabeh minal khaufi saking rasa takut-takut sangka Fir'aun. Wa kana lan ana sapa Fir'aun kumana aku nyegah sapa Fir'aun hum ing Musa wa qauma nyegah minas salati sange salat wa aqimus salat lan nglakoni sira kabeh as-salat ing salat atim muha tegese nyempurnakno sira kabeh ing salat wa basyir lan nyenengno sira kabeh al mukminin ing pira-pira sing iman binasri kelawan ketulungan wal jannati lan swarga. Wa qala lan matur sapa Musa mature pangeran ngeten Rabbana do pangeran ingsun innaka tak temne panjenengan ku ate sampun paring panjenengan Fir'aun ing Fir'aun wa mala lan anak buah Fir'aun jenengan paringi zinatan ing kelonggaran zina, kelonggaran pepaese dunya wa amalan lan pira-pira dunya fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iki penguripan dunya. Rabbana fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iku penguripan dunya. Rabbana ke pengiran kita atai tagum dalik. Paring panjenengan gum ing Fir'aun wa kaum dalika ing kono-kono zinata wa amala. Liudilu supaya nyesatno sapa Fir'aun di akibati ing dalam akibate ikilah kityanul mal. Antabilika saking dalan panjenengan dinika bukti agamane panjenengan. Rabbana do pengiran ingsun itmis kula aturi ngrusak panjenengan ala amwalihim. Ing atase donya-donyane Fir'aun wa kaum. Imsak tegese ngrusak panjenengan ha ing mahfun. Ing amwalihim. Wasdud lan kula aturi ngunci panjenengan ala kulubihim ing atase ati-atine Fir'aun wa kaum. Itba tegese kula aturi ngecap panjenengan ala ing atase kulub. Wastautik lan kula aturi nyancang panjenengan. Fala yu'minu mongko ora padha iman sapa Fir'aun wa kaum hatta yarawu sehingga ningali sapa Fir'aun wa kaum al azab al alim ing siksa sing lara. Ail muklimat tegese siksa sing lara. Da'a donga sapa Musa alaihim maksudna maksudnya angger da'a ala maksudna da'a maksudna sapa Musa alaihim ing atase Fir'aun wa kaum. Wa amana lan ngamini sapa Harun ala du'ai ing atase doa Musa. Sebab niku di domiri tasniyah qala dawuh sapa wa ta'ala qad ujibat da'watukuma. Teman-teman den sebadane apa da'watukuma apa dungane sira loro. Pamusifat mongko den rubah apa amalu pira-pira donyane Fir'aun dirubah hijaratan hale rupa watu. Walam mukmin lan ora iman sapa Fir'aun hatta adroka uga metuhi ing Fir'aun apa alqoropo apa tenggelam. Fataki mongko istiqomah sira loro yaiku Musa kalian Harun ala risalah ing atase risalah wa dakwah lan dakwah. Ila ayat ya tumeka yen teko ing Fir'aun wa kaum sapa alada kusiksa. Wala tatabi'ani lan aja anut sira loro sabilal ladina ing dalan wong akeh layak lamun kang ora ngerti sapa ladina. Istijali kodo ing dalam mensegerakan ngesusokno kodo ingsun. Ruwiya den riwayat apa ana satene Nabi Musa makasang nunggu sapa Musa badha sause dakwah sause donga teng Fir'aun. Dongane Nabi Musa nganti ketok mandi dindani arba'ina ing masa 40 apane tanatan tahun. Jadi sangka donga dinyatakan mandi, dinyatakan diterima Tuhan niku jek ngenteni 40 tahun. Wa jawazna bi bani Israil al-bahra fa'asbahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa. Lan teman-teman iso ngliwatno ingsun Bani Israil, bi Bani Israil kelawan dzurriyyah Bani Israil al-bahra ing lautan. Fatba'u mongko nututi hum ing Bani Israil laqiqahum tegese nututi ing Bani Israil sapa Fir'aun wa junuduhu lan bala tentarane Fir'aun. Bayan hale lacut wa asbalan hale ngani ngoyo maf'ulun lahu. Hatta idza adraka sehingga nalikane metuhi ing Fir'aun pal goro apa tenggelam kala mongko ngucap sapa Fir'aun annahu la ilaha illallazi amantu. Iman sapa ingsun annahu sak temene kelakuan iki annahu wa fikiratin bil kafir innahu istinafan. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah mujud ilal ladzi kecuali zat amanat ingkang iman bi lan dadi sapa Bani Israil. Wa ana ingsun lan muslimina setengah sang wong Islam kabeh. Karena roh bulan balen sapa Fir'aun kuwi ikhlas pengucapan iku takop balas supaya den tampa sapa minggu saking Fir'aun. Falam iqbal mongko ora den tampa apa iman. Wadasalan gelepno utawa nyumpel cara ki Jawa maknane nyumpel utawa membungkam sapa Jibril fihi ing dalam cangkeme Fir'aun min hamatil bakri saking tanah laut. Makhofatan tanah laut mergo nek syahadat bener engko entuk rahmat. Jibril ya drengki. Makhofatan tanah laut mergo kuwatir yen to merkole ing Fir'aun apa rahmatu rahmat. Artine nek syahadat sempurna engko layak entuk napa? Rahmat. Mulane mbek Jibril diseseli tanah ben ra sida napa? Sempurna set. Nah, sampean dibodoni kiai-kiai jare malaikat ra duwe nafsu, jare sapa Jibril niku didrengki bareng. Ora ana dalile malaikat ra. Wa qala lan dawuh sapa Jibril lagu maring Fir'aun, al ana waqat asita, al ana ana ta ing saiki tumuni iman sira. Kowe saiki kok iman waqat asita kale wis tau duraka sira kok bujrung iki. Wa kuntalan tawono sira menal mufsidin saking wong sing tukang rusak kabeh. Wae nak bareng rusak. Saiki obat didolali kaklan sesat sira wa islali kalan oleh nyesatno sira anil iman sangi iman. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat. Fal yauma mongko ing dalem iki dina penguripan donya maksudnya. Nunajjika nyelametno ingsun ka ing sira. Nukhrijuka tegese nyelametno ingsun ka ing sira menabahri sanging segara bi badanika ing fisik sira. Ini jasad Fir'aun nganti sakniki adalah keselamat. Jasa jika setike jasad sira alladzi la ruha fihi sing ora ana roh lalah selamat. Litakuna kaya ana apa ikilah jasad duka utawa ana apa sira iku liman maring wong khalfaka kang sak njurine sira badaka. Ana iku ayatan dadi ayat ibrotan tegese dadi ibroh. Fayariku mongko ngerti sapa ngake ubudiyataka ing kehambaane sira Quran. Walayak dimulan ora padha nglakoni, ora maju, ora padha ikdam, walayak dimu napa yak dimu sami ora nglakoni sapa ngake alamis lifi'lika ing atase sepadane kelakuan sira. Wa anibnya abatin ana ba'da Bani Israil saku padha mamang sapa bagi Bani Israil ki mati dan matine Fir'aun. Fa jamu ngetokno sapa apa lagu maring Bani Israil. Ngetokno jasad Fir'aun liyaro supaya ningali sapa Bani Israil ku ing jasad Fir'aun. Wa inna katsiran satan kelompok akeh minan nasi sing manungsa ahli Makkah an ayatina sing pira-pira ayat kita iku la ghafiluna yektine wong sing lali kabeh. Layak tabiruna tekse ora itibar sapa ngakeh dia kelawan ayatina. Mun iki kula terangno sing masalah syariat sing gampangane nek Musa tukaran mbek Fir'aun pun karuan sing napa sing masalah syariat. Nabi Musa niku kepingine nggih. Terus kula wau maknani fil hayatid dunya ing dalam penguripan kang iki dunya. Faktane Fir'aun itu seorang raja kaya raya, punya pengaruh, punya pasukan ribuan. Pasukan yang di sekeliling istana mawon tentara-tentara itu 12.000. Itu yang hanya di sekeliling napa? Istana. Tapi semua harta, kekuasaan, kelebihan yang dimiliki Fir'aun untuk menghancurkan agama. Nah ini sesuai Nabi Musa protes ke pengiran. Gusti, jenengan ngekei Fir'aun dunia ke atas, kekuasaan ke atas. Ujung-ujungnya gue nyesatno sangka dalane jenengan, saking agamane jenengan. Mbok jenengan hancurkan kekuasaannya Fir'aun, sehingga agamanya jenengan tidak terganggu. Ketika Allah jawab iya, itu dari jawaban iya itu Nabi Musa ngenteni 40 tahun sampai Fir'aun benar-benar tenggelam, benar-benar hancur leb. Jadi nek sampean misale umur 20 tahun dungo yo kawin Allah muni yo rabine umur 55 mek mati. Berarti misalnya Ruhin saiki umur 30 tahun njuk dungo sugih, disembadane 40 tahun engka, disembadani setahun mati. Jadi kita kudu siap-siap sampai dinyatakan iya, iku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi nek misale Ruhin umure saiki 30 tahun, dungo sugih 70 tahun. Terus bar sugih tahun mati. Lho Nabi Musa ki ngoten, sawise Firaun tenggelam dhek tok Bani Israil, tok ora roti gitu kamu. Nabi Musa kabudute ning ora roti, ora nganti nembus putih Palestina. Jadi kayak sedih lho Firaun. Nabi Harun kita teng. Akhirnya perjalanan tenggene Palestina diterusno Yusa bin Nun sing nggone kitab Taurat Injil jenenge Yosua napa? Jeneng Yosua jeneng Islam. Cuma wong Islam ora wani nganggo. Akhirnya sing nganggo wong Kristen. Yosua itu orang yang jadi nabi setelah Musa dan Harun jenenge Yusa bin Nun. Terus ilabar darani napa? Yosua. Kados Daniel itu jeneng nabi. Ilat barak, ilat Indonesia jadi Daniel. Jadi Daniel jeneng nabi, Samuel jeneng nabi, Yusa bin Nun jeneng. Nah. Cuma titenane gampang. Nah, jenenge Yusa berarti Arab, Isa berarti Islam. Tapi nek Yesus Kristen. Padahal dimaksud ya padha, Yesus pinten? Isa. Wong Islam jenenge Daud Islam, David Kristen. Padahal dimaksud ya King David itu raja dinten. Ya, mulane kula balik ngomong wong Kristen Islam Yahudi gak kanan-kanan gak hitung jenenge rebutan. Cuma isin kembar, paham ya? Jadi sing anake Pak Kiai jenenge Gus Dawud, anake pendeta jenenge Devi. Sing dimaksud ya wong sitok iku. Wong pancen misalane Islam Kristen awal-awale misalane ora cocok kok kuwi. Wong Islam anake jenenge Nabi kalian sinten Kiai Yusuf. Pendetane sinten Yosef. Sing dimaksud sapa ya wong iku padha. Dhisik-dhisike ya ibar Nabi sinten Yusuf. Mau kaya agama telu iku cocok ra cocok iku kangen-kangenan nganti ya. Paham? Mana saat ini gak iso mengiri fakta dalam tradisi doa bersama bego. Ora doa bersama lah kangen-kangenan. Kulo ora darani halal ora halal masalah oke. Haram mengatakan selamat Natal, darah ora apa-apa. Untungnya sing ngukumi wong ora pengaruh. Sing ora tau ngukumi di pengaruh berkumpul-kumpul bar. Bahkan sing bar fatwa haram kalau diundang ya setok. Mergo sing ngundang luwih kuat timbang sing fatwa. Sing ngundang ki gede populer. Sing fatwa haram ki cilik diundang ra wani teko. Saking jadi kiai cilik sing ngugemi hukum sak kelindes sebagai mana ada kiai cilik juga. Kulo nu wingi ngaji teng Bojonegoro. Wong dadi kiai cilik kudu nekat wae kulo. Kok ngaji wong cocok rasa sak kok ngaji. Dan ini kiai gede yang sedang jabat punya otoritas di PBNU atau PP Muhammadiyah atau di MUI. Itu ukuran kiai gede. Kiai cilik sing ngaji ning musala sumate Mustofa Roken tak jelas-jelas. Ya kalau matur, daripada nyesal ketemu kiai gede nikmati ae. Tuan tak kok ikus ngaji kok istiqomah. Iya istiqomah. Kok betah wis mati umat meneh. Betah perintah pangeran. Kemudian wong kafir tapi ning perintah pangeran ora ana kok. Tapi kan tak prospek. Nyai organisasi kan prospek. Kiai itu ajari prospek tak prospek. Kiai itu ajaran Islam. Wong bocah bodho kaya kowe. Aku kadung pinter latih ikhlas, kalau latih bodoh. Mikir kan akhir. Jebule pinter tenang, kiai ikhlas. Suwe lagi lewat pinter tenang. Ya nek latihan sing waktu suwe ora karuan latihan malah bawa lain apa? Mun kula terang aman. Nabi Musa itu secara perhitungan syariat, apa di kebijakan nyugeno Fir'aun, apa di kebijakan nyugeno Fir'aun, nyugeno wong kafir. Iku cara Nabi Musa itu perlu direvisi. Mbok jenengan kok nyugeno wong sing dadi musuhe jenengan iku mau ganggu agama to. Sampai Allah dituruti, baru dia Allah itu cek ngenteni 40 tahun. Ternyata bar Fir'aun tenggelam, Nabi Musa ning tengah perjalanan ke Palestina, ujung-ujungnya ya kapun. Nabi Harun ya kapun. Intine, kunci dari semua peristiwa ini, kata orang-orang yang ahli hakikat, karena al-hayatid dunya. Kenapa al-hayatid dunya? Ini rumah Allah tenang, ini ilmu hakikat. Quran tidak pernah membahasakan kehidupan ini kecuali dibahasakan al-hayatid dunya. Al-hayat maknanya penguripan. Ad-dunya itu yang dekat atau yang hina. Jadi kata dunia itu cara naku, cara ikhlas, ad-dunya minat baniyah atau minat gani. Sesuatu yang dekat atau yang hina. Itu disebut apa? Ad-dunya awid daniyah, sesuatu yang sekarang atau yang dekat. Nah, Nabi Musa itu masih sadar bahwa Fir'aun kaya raya begitu itu hanya fil hayatid dunya. Orang Islam yang miskin kayak begini juga hanya dalam hukum fil hayatid. Nah, tentu hukum hayatid dunia ini tidak boleh jadi ukuran. Makanya kata Al-Quran, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kamu jangan silau, jangan tertipu oleh al-hayatud dunya, kehidupan yang dekat ini atau yang hina ini. Makanya Nabi Musa itu menjadi aneh kalau dia seorang nabi yang tahu bahwa akhirat ini selama-lamanya. Kemudian trimo eri Fir'aun paling banter uripe mau 100 tahun. Sebab itu doa Nabi Musa yang kayak gini tidak akan jadi syariat untuk umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu satu kesalahan karena perhitungannya ora jelas. Perhitungannya boten apa? Kula bolak-balik matur ngaji teng pundi-pundi. Nabi Muhammad itu hanya boleh ngikuti Nabi Ibrahim. Anit tabib jelata Ibrahim apa? Bahwa Nabi Musa itu orang hebat iya, orang bener iya. Nabi Ayub orang hebat iya, orang bener iya. Tapi syariatnya beliau-beliau ini nggak boleh di. Paham ini perlu tenang. Karena apa itu tadi al-hayat dunya. Sebab itu kunci kata mriki itu fil hayatid dunya. Ini ruang tenang. Kalau fil hayatid dunya itu dianggap tidak penting, kemudian orang Islam tidak perlu nyesal teman-teman. Enggak perlu napa? Nyesal teman-teman nak zaman kalah ning dunya, misalnya wong kafir juga kowe salat kere. Lah kowe mbok rewangi salat kok apa? Sampeyan tak takon. Ben sampeyan ra bodho teman-teman. Sampeyan kere salat, ana Cina, ana wong kafir ra tau salat sugih. Terus sampeyan nyesal, aku salat sugih, ono salat sugih. Terus sampeyan saya tak takoki, kowe salat ku golek apa? Sampeyan orang Islam lho, wis kadung ngaku Islam. Nah ora dandani, paham nggih. Kula salat iku Gus golek swarga. Cara kowe swarga selawase to ora? Selawase. Kowe ning dunya pirang tahun? Paling banter 100 tahun. Saiki wong kafir sugih paling banter 100 tahun. Keyakinan ning neraka selawase. Bagaimana Anda seorang muslim menjadi bodoh 10-100 tahun untuk baleno barang? Jadi kowe sentimen itu bodoh, paham ya? Marah ini, ya, mulai ngaji ini marah ini. Kowe sentimen itu bentuk bodoh. Bagaimana Anda yang sudah yakin kalau ning dunia sementara ning swarga selawase, kemudian kowe sentimen untuk sesuatu yang dekat, yang di ya. Nabi Muhammad dia tahu mek Nabi Musa. Tapi mbek Pangeran malah diterangno ngeten. Mat lau kanatid dunya tazinu indi janaha ba'udatin ma syaribal kafiru min jur'ati ma'in dari Pangeran. Mat umpama dunya iku ana nilaine. Sithik wae ana nilaine cara aku, Mat. Janaha ba'udatin mok sak sayape nyamuk. Umpama dunya iku ana apike, iku ma syaribal kafiru min jur'ati ma'in atau jur'ati ma'in. Wong kafir iku ora tak ridani ngombe senajan to hanya seteguk ah. Berhubung dunya cara Allah ora ana apike, ya ora ana nilaine, ben didadakno enggak. Lah sama darane mbak urip ning dunya gak mangan ya mati tenan. Lho kowe nek wis Islam, kowe yang matimu krana ora mangan mergo wedi nyolong, wedi gatap, wedi nipu, sehingga kowe mati kelaparan. Keyakinan orang Islam mati dalam keadaan soleh mati sah. Nah, kowe mati sakit berarti malah ning swarga, malah kesuwen lara ning dunya. Jadi kita ini kadang punya keyakinan, tapi punya paradok. Kowe yakin nak wong soleh mlebu swarga, tapi kowe ora siap ngadepi swarga sing kudu lewat jalur mati. Paham? Jadi bingung no, imane sampean nganti saiki isih bingung no, paham? Lho iku kudu mbok tobati, paham? Kudu mbok tobati, harus dilatih. Kados kula ngaten iki seorang ulama, iki sering dicoba Pangeran. Misalnya istiqomah mulang ngaji untuk apa? Sementara kadang diundang bupati, prospektor. Tapi kan itu coba, artinya coba itu kiai jitilah dan mikir nopo prospek. Prospek itu bahasa apa? Dalam terminologi agama tidak ada prospek atau tidak prospek. Yang ada itu amalan solih atau orang solih. Nah solih kan ya prospek, nanti tak akhirat. Nah gak solih kan juga gak prospek. Ya sudah, agama hanya kenal itu. Nanti kalau ambil diundang bupati kita ngomong itu utusannya. Nah niatnya dolanan, aku manusia ketemu ini ya bener. Sebenarnya ada bawa arah ke prospek, di jaringan apa ulama bawa alat yang orang tahu. Ini penting kalau terangkan. Jadi masalah sebab itu Nabi Muhammad nggak pernah beliau berdoa supaya Romawi itu hartanya hancur. Kemudian yang kuasa Nabi Muhammad karena dunia ini la tazinu inda Allah dan apa tidak ada nilainya sama sekali. Nah, kalau akan tanya saya, Gus, bagaimana sesuatu yang krusial, misalnya orang nggak makan ya repot, nggak punya kekuasaan ya repot, kemudian dianggap tidak penting. Jawabannya saya sederhana. Sampean bisa berlatih dari ilmu-ilmu astronomi atau ilmu apa saja. Misalnya sampean ngerti, planet Mars itu begitu kuat, begitu dahsyat. Matahari begitu kuat, begitu dahsyat. Engko ketok, nak planet sing jenenge bumi mung sekelumit dari sekian planet sing heboh, sing luwih dahsyat. Ya bumi wae ketok cuwi dibanding Mars, dibanding matahari. Apa nek sing manggon ning bumi? Pulau Amerika itu gede, gede, gede. Apa sing terima manggon ning Pulau Jawa? Ijek manggon ning Bantul, ijek manggon ning Biduan. Cek cuwi-cuwi akhire sadar. Jebule cuwi tenan. Napa? Jebule napa? Kalau mau badhe ngaji niku mikir, kalau salat niku kiamat itu nak suwi malah ra iso. Bener Quran, wa ma amru saati ila kalamil. Kiamat itu mesti mung sak detik utawa ora detik. Wae sak detik mri. Nggih niku kula gara-gara maca hadis donya iku ora ana imbangane mbek janahan apa? Ba'udin. Ora ana senilai sesayap napa nya. Saiki logikane ya. Planet Mars itu lebih kuat ketimbang bumi. Suhu panasnya luar biasa. Matahari suhu panasnya ya luar biasa. Sistem tata surya sekali rontok satu, misalnya matahari rontok, itu tidak mungkin bumi kuat nahan, pasti hancur. Dan semua sistem itu hancurnya langsung remuk, nggak mungkin hancurnya nunggu 1 jam 2 jam. Nah, dibego ngenteni tahunan. Kowe ngentekno bumi lewat dibego ngenteni tahun. Mbok dinamit iki ngenteni tahunan. Wis bom nuklir paling datat lah, ijek ngenteni lah nanti 2 dino 3 dino. Tapi kalau matahari itu nggak bisa kamu bayangkan hancurnya bumi nunggu 1 jam. Justru yang bisa dibayangkan harus hancur saat itu juga, paham ya? Sebab itu tidak ada teori yang lebih rasional ketimbang Al-Quran. Jika kamu bayangkan bumi ini kuat kokoh karena itu diliwati kereta, itu diliwati bis, terus kiamat kok mau sak kedhepe mripat carane piye? Berarti kayak bodoh, ora ilmu tata surya, ora ilmu ekosistem. Berarti bodoh loro-loro ini. Lah, ora ilmu tata surya, ora ilmu tata sistem, yo iman ae nek Allah kuwasa iku ora ora bodoh, ora ora detail tapi duwe. Aja sampai kayak ngaku iman, ora ora detail, iman diganggu mbek bodohmu. Lha iku repot nih. Kalau berarti dua iman, tapi iman itu diganggu mbek bodoh. Lah, kita cek muni jenis iman. Dua iman tapi cek diganggu mbek napa? Kebodohan. Mulane dari Pangeran, nak kowe iman kowe فلا تكونن من الجاهلين, itu sampai jadi wong. Artinya begini, lah bumi sing begini besar, begini kokoh saja, nggak ada nilainya sama sekali kalau kejatuhan matahari atau kejatuhan Mars. Kayak apa nilai truk Cina, bisa Cina atau pabrik? Wong sak bumi ini ora ono nilainya, apa meneh isine bumi. Sebab itu masuk akal cara ora ono tak. Napa? Jangan apa? Jadi paham ya logikanya kenapa tidak ada nilainya سجناحا apa? Tahu. Mulane kok geman sampean mikir sampean ra mangan ra duwe, wong liya di duwe, sampean sholat ra duwe, wong kafir. Iku pikiran lokal, pikiran sempit. Marani mulai ngaji ini napa? Kita harus berpikir secara global, secara kuat. Lho, kula biasa melarat, nanti tadi sering melarat, tapi kula ora tau ngrasa sugih wong kafir. Padha gak sampe ngoten mawon. Dia sugih blegedu. Kita ini kan orang mukmin. Wong mukmin itu sing tenang, minimal kados kula. Mboten iki tenang, saya akan emosi, akan tersinggung kalau iman sama tuh awur-awuran sekarang itu masih ngawur. Kita ini kan orang mukmin, iman bahwa dunia ini milik Allah. ولله ملك السماوات وال. Nak bumi kabeh milik Allah, anggap aja misalnya jos sugih ya enggak apa ya Allah dadi go sak enake dhewe. Saiki wong kafir sugih, gasak, wae Allah dadi go sak enake. Aku tak nganggo sithik larang gak mergo aku sujud ning sing duwe. Sehingga perasaan kita ini tidak mereka yang kaya, mereka penggatap. Mergo keyakinan kan dunia kayak Pengeran. Sing marai kowe tergelincir, kamu cara berpikir kena hijab. Cina kok sugih di dunia, wong kafir kok sugih di dunia. Aku ora di dunia, lho kowe Islam kok darani dunia kok Cina kok ora Islam ketemu pirang gol. Mareni, iman ngeten iki mareni, paham ya? Soal hukum dunia, rupanya hukum dunia menipu, meskipun kita ikut. Kalau bolak-balik contoh, hukum dunia menipu, misalnya begini. Yang sudah jelas di TV misalnya, yang tidak rasani karena sudah jelas. Gayus Tambunan di duit 26 miliar. Ono wong Indonesia melarat nyolong 1 juta. Iku cara hukum positif jarang nyolong. Artinya, ono wong kere gembel nyolong duit Gayus Tambunan 1 juta. Iku ada polisi dikenakan pasal mencuri. Tapi dalam hukum Allah, kula lah yakin Allah setuju be hukum dunia yang sementara. Ya, biaya yang dunia dan aturan main ngono, Allah lah setuju. Aku yakin Allah setuju. Si gembel ini dihukumi nyolong. Tapi kok nek ilmu hakikat, bagaimana mungkin wong iki darani nyolong, wong gawe dhewe ra duwe dhewe? Iso darani nyolong, ora nak nyolong donyane dekne. Wong dene ora di donya iku, wong kok hasil yang tidak benar. Paham gitu? Artinya kan iso darani nyolong secara ilmu hakikat. Meskipun ya darani maling. Artinya kan wong ngono maling kabeh kan. Sing gembel iku maling mergo nentang hukume Allah, wong kepengin duwe dhuwit kok nyolong wae Gayus. Gayus yo maling mergo maling. Wae nego. Tapi ora tau maling mau apa tok sing gue paham. Pokoknya ora tau maling, ora tau gathab kok Pengeran tok. Dari Imam Ghazali, sing ora tau gathab, ora tau maling mau apa tok. Liyane iku nak ra gasap ya. Lah mulane nak nganggo donyane pangeran kon pamit maca bismillahirrahmanirrahim iku maksudnya kon pamit. Ora kalau duwe kok omongan. Pitik ra kalau gawe kok pangan. Wedhus ra kalau gawe kok pangan. Mun pamit sing duwe amin bismillahirrahmanirrahim cara jawane apa? Pamit. Mulane nak barang sebelah tanpa bismillah ora pati apik mergo gak pamit. Mulane maca bismillah mangan nak cara pakai sunat yen peke ora tau paham ilmu hakikat. Sajane yo wajib pamit wis sing duwe yo sunat. Pamit. Mulane dari Imam Ghazali umpama peke iku nganggo ilmu hakikat, mangan wajib maca bismillah mergo piye wae kudu pamit sing duwe. Nah, sehingga yang kayak Nabi Musa, kalau kembali ke Nabi Musa. Dan sampai biar terbiasa dengan sirril Quran, rahasia Quran. Nabi Musa sebagai seorang nabi, imannya itu normal. Jadi imannya masih apa? Coba bahasanya Quran sampai teliti. Innaka, rujuknya tunggu. Robbana innaka, ya Allah engkau, innaka engkau, ataita engkau memberi. Jadi bahasanya Nabi Musa masih bahasa seorang mukmin sejati. Ya Allah, kamu memberi Fir'aun harta, kamu memberi, engkau memberi. Jadi Nabi Musa sendiri melihat Fir'aun ini hanya sampah, bisanya kaya karena dikasih Allah. Fir'aun hanya makhluk lemah, bisanya hebat karena dikasih Allah. Jadi Nabi Musa, lah nek kowe kan ora muni ya Allah, dina kok jenengan paringi sugih. Itu lumayan nek ana jenengane barang. Dina kok sugih dunyane aku kere. Beda bahasa itu beda keimanan, paham ya? Coba kalau dari awal bahasa nongeng, Cina ora salat Gusti jenengan paringi sugih. Kula sing salat jenengan paringi larang. Terus sing mbok soal piye? Niku kabeh pesane jenengan, jenengan sing duwe terus apa karo sing. Yo wis to. Gung dari awal nglibatno jenengan, sing wani ngadepi apa sapa, paham ya? Nabi Musa terkontrol, beliau melihat Fir'aun kaya masih innaka atai. Lho ngono wae disifati jenengan maringi kekayaan Fir'aun kok fil hayatid dunya, dalam penguripan sing hina ini, dalam penguripan yang singkat ini. Sehingga tingkat hasudnya itu ya menjadi rendah karena trimo ning penguripan dunya, trimo ning penguripan yang dekat. Ora kok bahasane sampeyan anak sugih. Kok enak urip sugih duwe akeh tabungane akeh bojo ayu, karyawan akeh kene-kene ra dipopo. Tak terus cara sampean ngomong ngarep gak dipopo, gak di iman, gak duwe syukur, gak di tetanggenan ning pangeran iku sing marah hakikat ya iku. Cuma parah ya napa? Lan kula termasuk kiai yang paling ya seneng konsultasi. Saya itu sering ditamu konsultasi, tapi tadi terkenal pisoi ora sing pertama. Karena hampir semua keluhan itu karena masalah iman yang salah. Dan itu harus ada ulama yang melatih bahwa mereka yang dirubah itu pola imannya, bukan apa yang dijajahi. Lalu saya sering debat lagi ini sepuh. Tapi akhirnya ini sepuh ngakon, ya aku dono ulama kaya gue, benar sing latih iman. Kaya aku kadung terkenal apian sungkan. Semua keluhan itu kan masalah iman. Misalnya Gus kula niku rabi nganten anyar terus kerjaan ra duwe IP sinis bojo judes. Misalnya wis itu kan keluhan laten, anggere wong laten omah-omah mesti ngono, bojo judes IP sinis mertua mulai ragu masa depane. Ya kula nggih, nah terus maksud kula piye? Cara jenengan sepuluh. Cara aku, cara pangeran yo kon tawakal cara pangeran. Embek kon nikmati kon syukur. Tapi coba kula wis gak gede timbang nikmat dari sapa? Kowe ngeloni bojomu nyatane dia anak ora tau cerita mbek pangeran. Ya kowe darani nikmat. Kowe ngombe teh, ngombe kopi nek esuk nikmat ora tau critakno, critakno judes IP. Kowe judes paling. Wong muni kakekane dina kowe saya ora kuat. Wong misoi kuwi dina kowe 100 ora kuat. Tetep luwih sering manise timbang apa? Misoine. Itu tetep tau ape kowe tahun pertama kok. Paling misoi dina ping pira kuat wong. Apik ra tau mbok etung elek mbok. Mutek nek wis elek jajanane angel. Sebetulnya itu masalah cara menghitung nikmat yang sah. Coba sekarang sama logika. Orang punya anak itu punya peristiwa besar yang nggak mudah didapatkan oleh emas dan permata. Artinya resiko di sini si IP, resiko di sini si mertua, itu udah ada nilainya sama sekali dibanding kamu sekarang mendapat makhluk paling kamu hargai, yaitu jenis buah hati, jenisnya anak. Padha karo wong jupuk mutiara kemudian ngeluh mergo kanyeben ning segara, kanyeben nang laut wong buwe. Jadi nikmat mendapat anak itu nikmat yang luar biasa, yang kemudian kita harus mengesampingkan sisi-sisi seninya mendapat anak itu, misalnya di sini si itu mertua, koyok wong laut wae sing golek iwak wae ngadepi angin, ngadepi macam. Jadi sebenarnya tidak ada masalah, normal. Paham kenapa? Ngeluh tekel iman sing ngurusi dandan. Saya untuk kiai enggak seneng disuwan. Mulane sampean ora usah semua kula. Wis pokoke nek masalah wis konsultasi ngono mbek pangeran. Bukan apa, biar ada yang melatih. Lho kula biasa bantah-bantah lagi sepuh. Lah kiai kok kowe kabeh lho umat iku sing mulang sapa? Saya dengan kiai sepuh mulangnya kata kula, kalau urip kula mulang. Yo diulang tak ngaji ngene wae. Malah nek diulang pertamu pating pentil loro telu ora bar-bar, malah apa? Kata siapa kayak saya ada mulang umat, saya tetap ngajar di mana-mana saya ngajar. Tapi tak rokok bareng ngaji, ngajar loro-loro tuan malah ruwet, malah apa? Ngono wae sing sowan sing wani sing nekat-nekat tok santri khusus ora wani. Akhire sing untung sing biasane kan. Ndak, ini saya penting sekali saya aturkan. Masalah iman itu hal yang prinsip. Ya, masalah iman bahwa alam raya ini milik Allah. Walillahi mulkus samawati wal semua ini milik Allah. Kalau semua milik Allah, ketika roh Cina sugih, wong kafir sugih, mestinya bahasa Anda itu, ya Allah jenengan kok maringi Cina sugih, maringi kula mlarat. Kersane jenengan sepundi? Misalnya nebak kersane pangeran, iso kula ora kersane jenengan Gusti, tapi kula tetep husnudzon mbek jenengan wonten hikmahe. Lah sampeyan ora iso husnudzon mbek pangeran yo rugi dadi wong mukmin yo ora iso husnudzon mbek napa? Pangeran malah mukmin model apa meneh. Iku aliran apa meneh. Malah rasa konsultasi gitu. Coba lah sampean sekarang bayangkan ada mutiara di tengah laut. Tentu resiko ngambil kamu harus mendayung ke tengah laut, harus selam dan sebagainya. Sekarang kamu punya anak itu buah hati yang luar biasa, kan wajar kalau seni-seni resiko di bojo, paham ya, di sini mertua itu seni, paham kenapa? Kudune cemen kabeh, ringan kabeh. Kulo mboten nate ngeluh. Nggih kula janggal aku ora tau roh kowe ngeluh, ngeluh nopo. Masa kowe mama ora tau narak opo ora rasane. Biasa mawon. Bukan sok iman ya, memang tak pikir ya ngoten iku kan tak pikir. Kita iman kok bener dalam ini panjenengan bener. Jadi harus sampean tiru, harus begitu. Senengane kok delok sisi sing iku waktu gale moro sego, ora ngeluh. Lah kok nek kowe mobil ngeluh kaneben. Engko nek mobil kopi anget ngeluh panas, ora ono bare. Nah iman sing apik to, ngomong mbek aturan. Paham ya? Makanya Nabi Musa cara matur yang pangeran cek Rabbana innaka ataita. Jadi kalau orang ahli Quran itu paham betul usul kalamnya, kenapa ada innaka ada ataita, bahwa kekayaan Fir'aun itu bukan Fir'aunnya yang hebat karena dikasih. Dan itu akhirnya Fir'aun di mata Musa cemen. Mulane Fir'aun kon Musa kon nglawan yo wani, juga dikai bosku wae ora wani. Jadi unak Musa wani, ngene tauhide normal waras. Paham ya? Lumayan tenan, sampeyan kok kan proto dosa. Paling ngerasa iman perlu digandani itu tidak apa-apa, memang harus digandani itu memang pentingnya ulama ya, memang ulama harus gitu harus. Kulit hak kalau kalamur pedes lah kudu diomongno. Kula mau ngomong sampean misalnya ngeluh masalah iki mertua terus kula kandhani, wis cung sing sabar tak ijek gong-gong mertua sayang kowe ora ngarah kok, ora tak ngono ora. Pemene tak maca malam nasro kong gitu ora ngarah. Wah, ora ngarah. Tampi to nggih. Aku masalah itu tak tiru Kanjeng Nabi. Masalah itu tak tiru Kanjeng. Kanjeng Nabi nek ana sahabat Ansor ngeluh ra duwe dhuwit, itu senenge. Padahal orang-orang Mekah yang baru Islam, misalnya tak ceritanya sejarah. Dan itu ada di kitab Al-Kutubus Sittah. Artinya hadis ini dijamin mutawatir, dijamin mutabar. Orang-orang Mekah setelah di Mekah itu kata Nabi secara lahir itu kaya raya. Mereka ke Medina itu minta uang sama Nabi, minta kambing, minta sapi, minta macam-macam. Sementara sahabat Ansor yang berdarah-darah melindungi Nabi, Wedhus kuru ora dikai itu. Sesuk sahabat Ansor ya ora sing kritis. Lah iya, Kanjeng Nabi masih nabi ya wong. Nak keluargane sing teko dikakeki, nak kene wong liya ora dikeki. Mergo wong Mekah masih keluarga Kanjeng Nabi. Nah wong Ansor ndak, karena Nabi di Madinah benda. Walhasil ketika salah paham itu wong Ansor dikumpul. Dikumpul di satu tempat. Kemudian ada sahabat Muhajirin yang masuk dari Kanjeng Nabi. Semua sahabat Muhajirin keluar. Ini fatwa saya khusus gak butuh apa toh? Itu saya sampai nangis baca hadis ini. Kanjeng Nabi harus sekali. Saya dengar kalian ngomong bahwa karena saya sering ngasih harta kepada orang Mekah, sampean ngomong bahwa saya ini lebih memihak keluarga bukan sampean. Sahabat-sahabat Ansor sing senior-senior, Amadul ahlami minna fala ya Rasulullah. Kita-kita yang tua-tua tidak ada ngomong gitu. Yang muda-muda yang masih penuh emosi memang iya. Akhirnya kalau sudah, apa betul kalian komentar demikian? Iya ya Rasulullah, tapi minta maaf dan betul gak kekonangan. Terus dari Kanjeng Nabi, nggak apa-apa, wajar kalian komentar begitu. Tapi kowe kudu sadar, wong kok entuk wedhus sampai satu. Kowe iku nggawa aku Rasulullah aku badhe sapi ku piye? Mestine wong Ansor kudu luwih bangga. Aku iki nabi. Mau melok nang Mekah, sing tak kirim nang Mekah meneh kok wedhus mbek unta mbek sapi. Kowe tok aku Rasulullah aku sampe mati bareng kowe. Ama tardona ayar di anas bisati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasulillah. Apa kamu gak rido wong balik go dunya kowe gawe nggawa aku Rasulullah. Wong wis apa perempuan iki sampai napa hatta qatibat nganti jenggot itu penuh dengan air. Mergo nangis, kenapa Rasulullah dibalik wedhus sampe sak? Di kowe nak dadi kiai akrab mbek kowe, sementara sing ora wong alaf tamu sing ora pati kiai dikakeki dhuwit. Sing santri ra tau dikeki kudune akhire tetep seneng entuk kiai langsung kali montok du. Dan itu didikan Rasulullah. Tapi kadang kita di umat itu seneng duwe. Misalnya wong seneng kula atas kalangan alim, atas nama tafsir, atas nama ngalim. Sesuai dididik Gus Bak lain ngalim sering nyatekno aku sering. Sesuai itu ngalim mbek nyate dibandingno. Meskipun kiai bedit sekarang, tetap sekarang. Tidak artinya itu mendidik. Aku sahabat Ansor proses salah. Ternyata ketika Rasulullah tidak memberi apa yang bersifat materi kepada sahabat Ansor, mergo Rasulullah sadar dirinya yang paling utama itu milik sahabat Ansor. Sementara wong Mekah mau Madinah mau tujuan golek duit, golek harta. Dikai sapi mulai, dikai wedhus mulai. Umpama wong Mekah warang, dikai sapi wedhus ora mulai. Kula ngaji jenengan malah kok kewan gitu. Mulane wong Mekah saiki penggane adol Kanjeng Nabi, adol Ka'bah iku kuno. Mulai yen bareng Kanjeng Nabi bar Fathun niku nggih. Sampai kula nang Kanjeng Nabi niku haji wajah itu mulai sakit mriyang. Niku donga teng tanggal namung setunggal. A'udzu bika ya Allah an amuta fiha. Ya Allah, saya berlindung dari Engkau, jangan sampai saya ini mati di Mekah. Ana sing donga-donga ben mati di Mekah iku hati sok. Tapi gak apa-apa, kalau sampai mati di Bantul kan jelas jelas. Mati, lah sampai mati di dhewe ya jelas. Itu kata para hadis. Kenapa Nabi antipati mati di Mekah? Siji ku dendam. Wajar menurut tidak. Wong Mekah tau uripe iso Kanjeng Nabi, kok saiki ngrawat jasate Kanjeng. Nomor loro niku mergo Kanjeng Nabi kadung janji. Nak wong Mekah iku saiki entuk dunya, wong Ansor kok Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi nate pidato teng ngarepe sahabat Ansor, al mahya mahya kumbal mamat mama. Aku urip gara-gara kowe. Mergo Nabi wis dipateni wong Mekah iso nglindungi wong sahabat Ansor. Dadi urip kuwi krana kowe. Yaiku dilindungi sahabat Ansor. Aku sebenarnya mati yo bareng kowe. Mulane Kanjeng Nabi bareng lara Mekah mriyang. Waduh, mati di Mekah bar. Akhirnya jelas bahasa dari pangeran berhati wadah 2 tahun, sebagian riwayat 2 tahun 6 bulan. Pokoknya niku terus kapundhut dalah teng pundi? Medina. Akhirnya Medina menjadi kota suci. Umpama Nabi ra kapundhut ning Medina, saate sahabat Ansor. Keok. Saurip-uripe nulung Kanjeng Nabi, sing ngadol Kanjeng Nabi wong Mekah tok, mergo Mekah di Ka'bah ada Kanjeng. Nah, gara-gara Mekah kadung di Ka'bah, di Medina gadah Kanjeng Nabi. Banding. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Tapi sahabat Ansor mboten nate iki. Karena itu tadi takut jadi seneng duit. Bahaya wong iman seneng duit bahaya. Kemudian doyan, seneng kok bahaya. Ya ora duwe jajan-jajan ya. Kayak umur wong kaya kula ono sedengan, ya biasa mawon. Wae mangan-mangan, soalnya dari duwe bingung kok umume wong lagi sithik-sithik ae pokoke ben ora kok wali ya ben bingung mboten makmum tapi ora usah tenanan. Ora usah napa? Ora kok sampeyan nyekal-nyekal bathuk mlebu metu. Oh, ngono aku mukmin. Wiridane la ilaha illallah kabeh kersane pangeran saiki umum. Gak jelas napa? Jadi setelah Fathu Mekah, tanah Khaibar, tanah Fadak, bahkan sebagian wilayah Romawi itu dikuasai Rasulullah. Dan dalam sistem perang, musuh yang kalah hartanya milik yang menang, sing disebut ghani. Ketika Kanjeng Nabi kaya raya, wong Mekah do mara Madinah. Ambek Kanjeng Nabi harus didikai satu contoh. Bahkan harus didikai wedhus mabenal jabalan. Jadi wedhus dituntut. Niku konvoi mabenal jabalan. Lah sahabat antar wedhus kuno ya kasih kayak gitu. Lah akhirnya kan harus komentar. Iya jenenge wong jeneng keluargane jeneng sanake. 310 nih misalnya merantuni ujo sampai sing rumah. Untungnya sampean rapati kok sahabat antar dari kula rapati utang teman-teman. Jadi sedengan. Jadi niku pun adil cara kula. Kula ya ora hebat kanjeng Nabi, sampean ya ora hebat sahabat antar. Jadi padha ae. Padha ra jelas. Ya tapi lumayan zaman akhir hubungannya urusan ngaji kan lumayan. Kira-kira nah, sampean sering sowan hubungannya urusan gawan. Wah ini jotrah desekno sowan. Nek sowan kiai yo mawon, kula pokoke nek Pak ketemu nek ora ya ben. Kula nu kan kakuati sering ngomong ben sowan jenengan Gus piye karepe. Kula teng omah sering ngereng pasar ketemu tiyang Gus badhe tanglet. Lah terus piye maksudnya? Nggih teng mriki mboten pantes badhe sowan jenengan. Sowan malah ganggu, nang ini pas aku ketemu malah gampang. Sowan iki pas aku turu pas dolanan mbek anakku malah repot. Iki kan boten sopan takon. Luwih ra sopan ning omah ganggu aku. Soalnya aku pas turu pas istirahat saiki malah sopan ketemu. Tanglet Gus, kula gak ada adik ngeten-ngeten khete ngeten ya tak jawab. Terus yo sebab. Kalau ingin tentang Rembang wonten pilkada gitu tanglet kula. Gus jenengan milih sinten? Milih akhirat. Ndak tapi kan orang maksudnya milih calon sapa? Kiai betapa urusan dunia. Tapak liyane urusan dunia. Kiai tapak carane tahajud, carane sujud tak jawab. Mergo jawab pokoke tetep mbok bantah. Kowe tetep kowe ngerti nek urusan dunia. Aku jawab pokoke mesti mbok kritisi. Nek urusan akhirat kan bener aku. Mulane cara aku kiai ditambah urusan dunia rugi. Tetep wong siap bantah. Mergo urusan dunia mereka merasa lebih tahu informasi mulai wartawan, roh luwih roh. Roh polling, roh macem, roh kan yang mungkin jadi sapa. Kiai kan kapan roh. Nah, tak kok. Ini apa pilkada? Jenengan milih akhirat. Maksudnya milih sinten gede antara jago. Misalnya ora kuwi urusan dunia. Jadi sudah mereka. Ini sesuai arah sing tak kok. Dia pas pilihan presiden milih sinten? Ya milih akhirat. Tapi aku tekan ning TPS bagi warga yang baik kamu napas ning omah ya tekan ning nopo. Tapi sejoko TPS ya kurang Gusti kamu jero ra yo cangkem. Jaga ketua RT. Masalah jero ra yo cangkem. Saya itu bukan apa-apa. Supaya umat itu tidak mencampur adukkan antara politik dan lembaga akhirat. Bahwa ulama disebut ulama itu kan karena menerangkan urusan agama, urusan akhirat. Tapi ulama kadang bisa didikte masyarakat untuk ngomong urusan dunia terus. Ini ulama apa yang didikte umat itu ulama siapa? Mestinya ulama yang bisa mendikte tradisi umat, bukan tradisi umat yang mendikte apa? Umat itu rata-rata imannya lemah. Ciri utama iman lemah itu sering ngeluh. Kiai ini katut melok ngimbangi ngeluh ya bar. Cara kula tak latih tauhid ben ra ngeluh. Gak gelem ya buat. Gelem dandani ra gelem ben. Paman tak apal luwih, paman tak apal ya bar. Paham kula baleni malih. Nabi Musa meskipun grogi dengan lahirnya Fir'aun yang kaya raya dan raja, tapi Nabi Musa tetap tauhidnya lebih kuat sehingga beliau membacakan Robbana innaka ataita. Jadi masih komplit, engkau memberi Fir'aun, engkau mengasih Fir'aun harta. Iku wae Nabi Musa ngendikan fil hayatid dunya, sugih Fir'aun paling sementara. Sehingga Fir'aun di mata Musa ya cemen, karena dia dengan kekuatan Kowe sugih sing ngekeki bosku, aku ngene iki sing ngekeki ya bos. Berarti aku mbek kowe tunggal bos. Lah aku mbek kowe ya padha kerene. Dadi cara Nabi Musa iku Fir'aun ya napa? Kere, ya kere iki. Mergo sugih innaka ataita, karena engkau kasih, engkau ber. Paham? Ini ku dilatih. Kowe mulai baca ngaji ini dilatih. Nek iso ya istighfar. Wong aku mukmin kok iman ra iso bangkune. Walaqad bawwa'na bani Israila mubawwa'a sidqi wa razaqnahum minat thayyibat. Ini sami. Ketika Bani Israel menang ngalahno Fir'aun, pangeran ya tetep muni walaqad bawwa'na, ya tetep muni wa razaqna. Artinya Bani Israel menang ya ora krono hebat, mergo diparingi menang. Jadi ya intine ya padha ra hebate. Musa ngalahno Fir'aun ya mergo diparingi menang Fir'aun juga ya mergo diparingi donya pangeran. Intinya ya padha ra menang. Dan ini jadi penting ya, domir-domir sing merujuk teng Allah itu penting. Walaqad bawa'na lan teman-teman maringi sapa ingsun anzalna ya mergo diparingi Bani Israil lan Bani Israil mubawa asidken ing panggonan sing bener. Manzila karomah tegese panggonan sing terhormat. Wa wa mubawa asidken iku asabu samba Misra lan Mesir. Utawa wa mubawa asidken wa asabu samba Misra lan Mesir. Warazaqna lan rezekine ingsun ing Bani Israil lan thayyibat sang barang-barang sing apik. Fama salafu mongko ora padha sulaya sapa Bani Israil bian amanah kemerintah iman sapa badun wa kafara badun hatta ja'a sehingga teko ing Bani Israil hatta ja'a umul ilm sehingga teko ing Bani Israil apa ilmu pengetahuan. Inna rabbaka satana pangeran panjenengan iku yakti kumutusna sapa rubuka benahum antarane Bani Israil lan antar Bani Israil. Ya wal kiamat ing dalem dina kiamat bima ing dalem perkara kang ana sapa Bani Israil ing dalem mati guna padha sulaya sapa Bani Israil. Min amri dini sanging urusan agama bi jari mukminina kelawan nyelametno mukmin wa tarbi bil kafirin lan diksa wong kafir. Fa in kunta maqalam ana sira ya Muhammad fi syakkin ing dalem keraguan. Mimma sanging apa wae anjala kang ngrono ingsun ila kamaring sira minal qisati utawa minal qasati sanging propro crita fardon ing dalem pengandeane ing dalem parilane. Fardon ing dalem pengandeane utawa ing dalem parilane. Kan gak mungkin Kanjeng Nabi ragu terhadap wahyu boten mungkin. Andekan Muhammad tidak ragu, diandekan, mboten mungkin begitu. Fatal mongko takok sira alladzina wong akeh. Ya kauna kang padha maca sapa alladzina alkitab ing kitab Taurat si Taurat mingkop jika saking sedurunge sira. Fa inna mongko sak temne al-haq. Barang sing hak utama andalna alika. Iku sabitun, iku barang sing tetep indahum ana ing sandinge alladzina yaqrauna alkitab. Yuk biru kamu kok bakal nyritani sapa ahli kitab kae sira bisiki kelawan benere ma anzalna alaika. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la asyukku wala la asyukku ora mamang sapa ingsun wala salulan ora takok sapa ingsun. Lako dija akal hakku. Teman-teman teko kae sira wal aku barang hak robika saing pangeran sira. Fala takunan namung aja ana sira gumnal muntarina setengah saing wong sing mamang kabeh. Aisyah kina tegese wong sing mamang kabeh ing dalem anzalna. Wala takunan lan aja ana sira Muhammad minal ladzina sing wong akeh kadhebu kang membistakan sapa ladzina bi ayatillah lan pira-pira ayat Allah. Fatakuna mongko ana sira gumnal khosirina setengah saing wong sing rugi kabeh. Innal ladzina satene wong akeh hakot ingkang nyoto wajibat tegese ingkang nyoto ali ing atas ladzina apa kalimat rabbika. Apa titah pangeran sira bil azab iklan siksa. Orang-orang sing berhak untuk siksa la yu'minu la ora padha iman sapa alladzina. Walau jahat sing senajan teko ing alladzina apa kulo ayat apa saben-saben ayate Allah. Wong sing bakat gak iman senajan to ayat apa wae teko, iku tetep ra iman. Hatta ya rawu tiga ningali sapa ngake al azab al alim ing siksa sing nglarano. Fala yang fa'u mongko ora manfaat apa iman belum ing alladzina hina idin ay hina id ya rabbul azab al alim.